Masih suasana di rumah Jepon, guys. Aduh. Fotonya adikku, guys. Wis duwe buntut satu. Udah nih pemirsa. Pemirsa, masih jalan-jalan, masih di sini. Berarti rong dino ya Pak De. 2 hari tak jalan-jalan. Oke pedet nek pasar kewane nang kene, pasar hewane nang kene ketoke sepi ya. Yo. SMK. Iki lho omahe sing duwe kontrakan ibuke. Dibangun guys, jalannya dibangun guys. Wah, anak Alfamart keren nih. Saya kisah anak Alfamart neng kene. Mana Alfamart tak kidangan tak Kau tunggu pental kue perang. Kau nek balik. Durian merah ya? Wah, agak ya di apa nih? Aku ora roh. Lagi ya? Lah lagi ya? Lama ada nyawa. Mosok terakhir aku bocah jalan-jalan nih orang dicor iki lho. Ora Mosok aku lali. Wah iya saiki kono ana Alfamart. Ya terakhir dalane sih ya dalan rame kok. Kok ora ana Alfamart cah aku. Iki dicor guys dalane guys. Oh. Delok proyek pembangunan dalan. Kuwi kok kedenggo pos bapas jan saiki. Ora puding. Lho iki dicor, guys. Dalane Bogorjo ternyata takoni iki arah Bogorjo iki elek, Bek. Ngono kuwi ya bertahap pemirsa, proposal APBD barang. Oh, ya dicor kan penak. Kuwi nek nang Tuban lewat kene lho. Penang ndi? Apa sih? Pitik. Nang Lasem yo. Iya iso lewat kene. Sale kok Lasem. Iya sale. Wih, ana sate sliro bareng ya. Wih, dalannya tapi rada ekstrim. Dalannya dibangun, guys. Ya. Ayo tapi tetep teko Karang kono paling. Pandian iku mang lewat anu balas apa entuk besan kene lho nglarung gunung sok kon iring-iring ngono tapi agak lamaran dan tahun ngarep. Nah iki desa nglarung gunung guys. Tung Duh gak iso dalane dibangun guys. Ya apik lah guys. Ini gak kacamata ya dek kan lihat tahu tapi saya tempe anak kene jarang
Biyen aku kerja ning ngene iki, guys. Ya cara mana tunggal saham karo bos e. Piye? Balik. Kenapa balik? Wis tekan, guys. Balik ngopi. Ngopi. Balik. Ngopi kopi sawah, guys. Ya kayak tuh dengan cah Daud. Panas. Kopi cawah, kopi cawah, kopi cawah. Kopi cawah. Jajan nih, Mam. Ada di balo. Bismillah, diam. Yes. Itu motornya bisa podo. Aku motor apa ya? KLX. KLX aku motor apa? Kawasaki. Oh, Kawasaki. Ini. Oh, Mbak Tampo. Oh, Mbak Tampo pengen ndi? Tampo mau pakai pakai Pak Handoko. Handoko. Ini. Guys, yes, ke pesawat. Sampai apa? Sampai pisah ketemu besok lagi. Karena berapa tadi? Tak foto kok ini. Tak ora. Kopi sawah. Pati ra gelem kok. Gak ketok iki. Kita ngopi dulu, guys. Kopi sawah. Ini coklatos karo top coffee. Buka bisa satu nih. Coklatos. Terus kopi sawah, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi sawah. Panas. Minum iki dek lho, enak anget-anget e. Ngopi. Itu ya suasana. Lu mesti gendeng ya tak mungkin ya. Kita gede. Iya. Apa ijo ya? Nos. Kopi sawah yang di pinggir sawah. Mau ngadit guys. Belah iya digendang Mas hati-hati loh. Gendang Mas ya. Ya. Kalau digendang kokok, gendang kokok iya
Ini. Jatuh, ayo nek tiba mama. Wes. Mbak kakak. Wah, nek tiba. Jalan-jalan soalnya SIM belum jadi. Mana ya dikasih opsi apa? Laut Pak RT. Nggih. Pun kali dinten nek. Ke pemirsa, SIM iki dikasih opsi sama petugas tak pasar ke Satpas Keliling Cepu ya Mbak, mboten usah Pak. Kan kok kan mesti langsung sesuai kan pemirsa. Jadi ya wis. Terima kasih Pak Jolalin. Tetap semangat ya. Mau Pak RT guys. Kalau Mas Fakin golek sapa golek ayahe. Yes, besok tak mau pulang guys mundak arek njupuk. Jaringannya ya pas aku lagi ngonten iki loh yo, hari ini loh yo. Mungkin tak tayangkan beberapa hari lagi. Kuwi gak kena guys, jaringannya agak error. Ya wis pokoknya yo. Dintane sak dadine ae nang bandara sing kandha acara liya yo. Terus semangat aja lali rekam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.